beli sawo rek. Itu si anak seneng sawo itu. Per kilo 10.000 ya. Dan beli nanas juga 5 ribuan. Nggone ibuke. Nggone pasar Krempiyeng. Depan itu pasar Gresik ya, aktivitas pagi itu. Ada mobil pickup muatan pepaya. Jika suasana di parkiran pasar Krempiyeng saiki sekitar jam 9 ya. Kalau lebih pagi itu lebih rame di parkiran itu. Sudah selesai. Pinten Bu? Nanase karo sawo 20. Ini nanas iki oke, besar. Nah kene iki ya ono iki rek sing gawe bahan-bahane iki gawe rujak. Tuh. Timun, nanas. Iki ono bawang. Iki. Suwun. Langsung kita pulang.